Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang sepidak monggo kita tansah sampun pujo duwin puji syukur wonten Gusti ingkang murbik dumadi menika Gusti Allah taala ingkang sampun paring sakathing karamatan karaharjan keselamatan dumateng kula dalam panjenengan sami saengga ngantos ing wekdal dalu punika kita sedaya saged kempal manunggal wonten papan kanthi rahayu nir ing sambi kala. Boten kasupen sholawat masalah mugi tetep kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mugi wonten ing dinten akhir mangke kita sedaya pikantuk sawatipun amin amin ya robbal alamin. Dumateng para sepuh, bini sepuh, kaji sepuh ingkang sampun pono ing pawaja lebih pitutur ingkang tansah dahat kawula peteni. Dumateng para ustad ustaya, para kiai ibunya ingkang rinten kelawan dalu tata sinandi kitab suci wahyu ning ilahi ingkang dados tuntunanipun para santri ingkang tansah kita taati. Dumateng pangemban-pangembating projo, para tani nagari ingkang pantas dados pandang pandume para kawula dasih ingkang tansah dihormatan. Boten katalupen kunjuk atur dumateng pemunden kawula nunji panjenenganipun Bobo Darmadi dalam panjenenganipun Bunda Umaidah ing kalodhangan wekdal dalu menika nembe ngayahi kewajiban nggih taupaken ingkang putri jenazah nggih Nak Mas Ayu Afifatul Afriani ingkang sampun kajatur kono pikantuk Nak Mas Ayu Muhammad Khairuddin minangka atmojo putra saking panjenengan Bapak Nur Handit dalam panjenenganipun Bunda Khairiyah ingkang mijil saking tlatah Srobyong Plombo Jawa Barat kanthi mangajab pamugia pirangaten saripit dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin amin ya robbal alamin. Ngaturaken gunging panuwun ingkang tarwi dan kuaturaken dumateng panjenenganipun ingkang amengku ganti nulji panjenenganipun Bobo Darmadi dalam panjenenganipun Bunda Umaidah ingkang sampun kersa nimbali kula sakanca saking Vanis campur sari so pasti bisa derek gilakun swasana anggere ben daupaken putra kinasih matur sembah nurugi kula aturaken dumateng TV Faiz Production ugi matur sembah nuwun dumateng DN Pro Audio ugi matur sembah nuwun dumateng Gumilang Entertainment Video Syuting matur sembah nuwun sedaya amigos sukses kados paripurna pangendara ing dalu niku para rawuh ing dalu menika Vanis campur sari beto widodari niku cacahipun pramila badhe kula aturi jengkar saking pendengar tumuju wonten sono nami ingkang kula sebat ingkang angka 9 wonten diajeng Trika Abe maju Vanis campur sari. Wandene widodari ingkang angka kaping kalih kula aturi jengkar saking pendengar tumuju wonten ing sasana wonten diajeng Lia Savara Vanis campur sari.
Wandene widodari ingkang angka kaping 3 kula aturi jengkar panjenengan tumuju wonten tasana wonten diajeng Isti Andarita Revalis Campur Sari. Lan ugi derek tetepangan kebatun sedaya para rawuh ingkang sampun sami nenggapi narakati sekeca kanthi merdeka merdekane penggalih minangka tamu agung saking panjenengan Bapak Darmawati dalam panjenengan Bunda Umaydah kawula piyambak MC ahenya Indonesia Timbul Jaya kanthi Hasesanti terus karya tataning bumi kanthi nguri-nguri kabudayan Jawi. Terimalah salam Revalis Campur Sari. Pasti bisa. Cek. Cek.
Terima kasih matur suwun.